panjajah wong liya bangsa liya ora perang ya karo negaramu dhewe. Aja kaget dening Arsa tigang dasa nemponi Cina kari sejodo Jawa kari separuh. Ya iki lakuning srengenge wisesaning samudra. Kudu kuat lan lembar sabari sira. Kabeh penuwun penjaluk ing sira ya tetep marang Gusti kang karo jagat. Aja pisan-pisan njaluk nang barang gaib. Barang gaib iki padha dening ciptaning Gusti kang karo jagat. Sing jujur lan sing temen. Golek cukup kanggo kringetmu dhewe. Aja golek cukup saka dening nyembah utawa nenuwun dhumateng Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu ora kirane maringi dawuh utawa maringi sugih sira, nanging sugih mlarate sira ana ning astane pangerane. Sesaji kang sampun cumawis dudu dinggo Ibu Kanjeng Ratu Mas lan udu dinggo abdine, nanging dinggo sedekah bumi pertiwi kang sira ning pidak. Mugia ya